Entek. Piye iki opang metu jelokan mau salah terus. Jatoko ki sing apik. Jan kira kira. Saka kene kira wis pindah kuwi satriya. Neng jaman iku Janaka sing rupane kaya kirek. Training Janaka kalian Buta Cakil sampun padha ketemu nih. Monggo kula aturi omong-omong. Omong-omong iki tegese ngomongke perkaramu iki lho. Oh, tak jalani omong-omongan. Deni. Asu-asu. Omong-omong. Mandek-mandek kowe satriya bagus. Kowe omong kowe. Kowe iki jabukanmu apa? Janaka. Janaka iki alus. Kuale. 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 Oh, ngomong. Mandek kowe satriya bagus. Iya. Kowe jabukane Janaka. Janaka. Ndur omonganmu ngono kuwi. Yo. Metu kono dilayo. Apa? Tak kekrek cangkemmu. Sik. Saya ngomong ngene iki sapa? Janaka ki alus. Alus. Nek ngene iki pamane dalane iki Panom Surata apa Sleng nek modar. Kemudu Mas. Benek kemudu lho kok apa ganti kowe. Shitting.
rampung urung. Lha wong lobe kok bakwe sing metu iki piye? Kok geseh. Geseh. Nggih, saka mbah iki cetok nek jiwu iki. Oh. Iye, asa iki srutup kene sing metu kene. Kowe terus tak mentri iki aku. Iki jane menangi sapa ra to? Yo. Yo kuwi. Saking tindak pundi niki wau jenengan. Aku ora nenti ning tikole. Kok terus kanthi kale putrane jenengan. Ya mesti bae wong ki mau lagi saka mburi kono njur tak jareni. Iku kowe malah podo jenengan jane napa. Lah wong napa-napa mun padha rampung ya lho ya. Sedaya pedamelan kula ale. Adi-adi kula mun rampung sedaya. Pinten nggih. Suwanti-wanti Ndoro.